Api ya api ye aku milih mantolane wae najan ala rupane sing penting jogetane sing penting wanto wae Api ya api ye aku milih mantolane wae najan ala rupane sing penting jogetane aku milih mantolane wae Api ya api ye aku milih seni budaya wae najan ala rupane sing penting bagus rupane sing penting pabuyutane Api ya api ye aku milih mantolane wae wanto wae rupane sing penting jogetane aku milih mantolane wae Api ya api ye aku milih uang jiwae najan ala rupane sing penting jogetane sing penting pondolane Api ya api ye aku milih mantolane wae yo wae rupane sing penting jogetane aku milih mantolane wae Api ya api ye aku milih mantolane wae najan ala rupane sing jogetane sing penting babuyutane Api ya api ye aku milih mantolane wae iki kiwir najan rupane sing penting jogetane aku milih mantolane wae Api ya api ye aku milih mantolane wae najan ala rupane sing penting jogetane mantolane cabut wae Api ya api ye aku milih seni cangkae karena cara rupane sing penting jogetane aku milih mantolane wae Api ya api ye aku milih mantolane wae najan ala rupane sing penting jogetane sing penting delok kene wah ono pemain nanyaran tengah hilang gini gila siapa tok apa nol ora jauh salah krungu heeh Biasane ra ono kabele urip iki ono kabele. Iya, heeh, Urip kalau- pas. sing ora ono kabling ngisor ku iya Salam. sing iso ra ono Apa niki? salah Selamat sore. salam Ah wis suwe ra ketemu ro SCB. good evening Ah SCB 05. Iki. endi kosong ora ono SCB 05 iki kabehke taune 2005 Oh, dadi sing 2005. ganteng-ganteng. bener Semua saya ayu-ayu urung metu to. Iki ganteng-ganteng iki kacung-kacunge SCB. aku ora Kacung. Ki sulinge Monata. oh anjay Kacung-kacung niku kalangan cowok unggulan SCB. Nol. Seni Cakra Budaya. ya carane apa nol Ki urung ana iki. Engko sambutane engko dhewe wong ketua aku wakil. Oke. Nek kantong aku kontreng ayo tong teng. waduh gamelan tong teng jarene Tong teng tong dung. Ora ana dhewe tetep ora urip kowe. bener Oh, ya. urip medeni Tak siapke sik iki basa Inggris mau basa Jepang le nyiapke iki. Jepang. bang ya India ya kenal manut Siap. Anduk-anduk. tapi ora basa Inggris Anduk-anduk Inggris. oh Inggris ya Oh, anu Jepang. Jepang heeh Nek Inggris. anduk-anduke digerake ora kok anduk-anduk tok nani Ya wis antuk-antuk kowe wis basa Jepang nek basa Inggrise left. Live. Nah, live. beras habis Live iki langsung kaya bal-balange lho, live langsung. beras habis ini solusinya Wis iki tak sadurunge engko napa niki enten sambutan-sambutan. Ya, Nah, dhewe sambut. ketua, aku wakil. Engko ana juru bicarane engko oh masalah. siap disambit ya Oh, juru disambit. bicarane ana dhewe. Aku ora iso kon matur-matur. Wis siap? Tak goyang dhisik. yo Lagune. yo jalan ke Lagune kae lho apa kae? aku diam Asing sang. Lagune ayo. Ya. Monggo, tak goyangi sik. lagunya apa manut kene to tenang manut kene ayo bro ayo tinggal ayo mas tinggal aku lima etalu lima koda aku lima etalu lima koda
Songa kali songa kali songa kali so Tak kita songa kali songa kali songa kali so apoda lima ecalu lima apoda lima ecalu lima apoda sona kali sona kali sona kali son sona kali sona kali son akoda lima ecalu lima akoda lima ecalu lima akoda songa kali songa kali songa kali son songa kali songa kali son akoda lima ecalu lima apoda akoda lima ecalu lima apoda sona kali sona kali sona kali son sona kali sona kali son wes iki oh katanya penataran Miguel lah untungnya rati bodohan yo disambit yo saya ini tak sambutan sih ya wakilan Pak Dewi iki oh Dewi wae sih Dewi wae yo penilaiane dadep kira sih ke masyarakat teka-teki puntine kidul teka-teki sabriang teka-teki sedaya kanca-kanca nyuwun agung pangapunten amargi ora telat nggih. Nah, wong-wong enten sing sekolah niku otomatis dados mboten libur wau niku. Yang jelas ngeten niku. Nyuwun ngapunten. Nggih. Nggih, mangke nek enten gereja-gereja kula sak rencang nggih to. Nyuwun ngapunten ingkang kakang nggih to. Nggih kali dongake para warga mriki. Pundi niki? Niki. Mugi-mugi Karang Tarunane ulang tahun niki. Pas ulang tahun muga-muga paringono istiqomah. Istiqomah apa? Istiqomah. Ya istiqomah apa sih? Tak dongake ping 3 istiqomah. Oh amin ya amin. Istiqomah sekabehane. Do sing guyub rukun. Amin. Para wargane. Mugi-mugi bermanfaat. Senajan ada teng gereja-gereja ya, sama nggo mi kudune. Ora. Kok pakire sing ngomong wae. Dongake ki sing bener. Ya. Wes saiki ketemu. Dongake Karang Taruna Katek iki ling anake ulang tahun. Lah muga-muga digampangke rezekine. Amin. Nah, aku barang ta kan. Ya iya. Wis nuwun. Nah. Lanjut apa terus? Lanjut. Oh ya, lanjut apa terus padha wae. Lanjut apa kose? Lanjut apa hudu? Lanjut apa terus? Tong teng kowe ya lanjut sik dene do nganu wis do lemes kowe sambutan meneh. Oke dhewe ya urung makili meneh ta ya kan. Dijalanke dhisik wae. Oh, dijalanke. Oh, jalanke. Ya mlaku tekan, tekan mlaku. Oke. Mlaku. Ya. Ya tekan mlaku. Yo madhep kono kae. Madhep maju. Gerak. Kulon to kono. Maju, Sarina Ndek. Deweke Gus. Nah. Sarinande putri Sarinande putri suri pujaan sang dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande Warkutara arane wayang sing lakoke arane dalang limang sasi kokoro ilang ejabule raono sing nyayang eso kaya wong gemblong sore-sore masa dolanan bumbu
caping sanding moto arane kuping atiku amyar berkeping-keping ku sing berjuang wong liya sing nyanding beras ketan wong gawe lembek arep-arep Joko kawan toka sekipor sore-sore pelaku muter-muter ketemu mantan kau hatiku baper Bapak turun legar ning dipan ibu ngaji banjur kataman tak kira aku sing dadi tujuan jebule monggo pelarian lek kantong sing tengah iki kita wae aja ditakon-takoni iki kita iki kok anu di Oh iki sing tengah iki ana anyar nang ora plastikan. ora plastikan to. Oh. Ngebon. Iki ngebon. Kowe jarak ngomong kae. Tapi lumayan iki. Piye? Iki juru bicarane arek ngomong iki. Mendadak ning wis lancar. Betul, lancar. Sing iso ngarteke mek aku ketua roh. Oh iya iya. Oke, ngomong kae kowe. Aduh. Kowe jarak ngomong kowe. Iki tetep angel. Iki juru kuncine montolan iki. Oh, iki. Oh, sik urung tak kon. Yo, omong. Arek sambutan. Kan. Urung Sambutan mah. urung. Takoni wis pipis urung. Jarine entes WA nang. Oh, buka HP, buka Google yo. Oh. Ngomong anu apa oleh Rene nge-map. pantun jare iki. Pantune kepriye pantune? Kepiye moke? Takoni neh, yo pantun. Pantune kepriye? Pantun, ayo. Piye pantune? Cakep. Oh. Nandur suket teki saka siji. Cakep. Cedhake nang jerone kerajaan jare kowe. Ah. Oh, kerajaan. Masyarakat teki padha bersatu. Asik. Insyaallah berjaya. Kepiye? Kepiye iki? Jal kowe. Jelas kowe pantune. Sama Ora masuk kowe. oh, mengarteke iki. Oh, ya. Teron tek piro? Oh, bener ya. Ora bener berarti lek ngartekke. Ya bener kok. Tak warai nek pantun ki ngene iki. Yo. Celeng gonteng mati kecepit. Loro. Petenang-petenang ora ndek dhuwit. Asik. Yuk. Bener ora? Kake tetep ngono kuwe, omongane kuwe. Ora ngono kuwi. Heeh. Tak kethek mau kowe. Ajulane kok artine kok kaya ngono. Ya teko tak apa anane to. Iya. Ora apa-apa. Anu wae wajar. Kepriye leng upakara. Bokoro. Ayo ngono kuwe kan mau sambutane aneh kok wis kowe nganune kowe sambutane kowe kek. Kowe ndak mador adong. Aja dianune yo. Karo Deknen. basane luar negeri tebih ora mudeng. Oh, darani kok. Yo. Dilanjut Mas. Yo, apa iki? Aku manut lho, aku lek kon manut kene tak lagoke nyanyi. Apa? Tak lagoke sak-sak. Ketemu. Apa iki lagune? Apa iki? Apa lagu? Ayo para kanca. Ngerti ora ayo para kanca? Kose nek para kanca kose. Kok kose-kose. Tetep jabane meneh lupa kok, Juk. Oh iya yo. Ada Levi. Ya, yo Levi. Live in the high, in the sky, very high in the sky. Kok sore volley. Volley kok sore. Ya, very very high. Levi. Oke. Apa? Ayo prakansa awarono rukune sayo iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati
pindone nglakoni salat kaping talune ambayar zakat ing poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji lamun gosok ayo prakanca ngawaru ana samyo iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati kaping pindone nglakoni salat kaping talune bayar zakat ping poso ana ing bulan Ramadan ping 5 kaji lamun kuwasa iki latihan boleh kok apik iki pemimpinnya cetol iki depan dhewe melu latihan di ngawuro iya ngerit pasir oh nggih niki kalian promosi nggih sekalian mumpung dhewe manggung tak promosi iya kepiye untuk SCB ingkang ngersakaken acara napa niku mujadah napa-napa genduren jadah makasih bocah kahan supitan yung saged ngersakaken napa niku apa kesenian seni cakra budaya 05 cakra ere nanti ya cedal kok seni cakra budaya niku ulang tahun nggih saged nggih napa malih pegatan nggih saged ya ora ngawur pegatan didayai ya pegatan ora apa-apa gelem ora kowe manut pegatan doang ya wegah diundang kowe dibayar ora gelem ya wegah ora apa-apa pegatan kowe sing penting ana duwite iya nek wis ora kok bener wae langsung ora niki hah sedawa iki wektune sedawa ndak lek kono ngomong-ngomong dulur-ulur kowe kala-kala njajal ya wis lah kala-kala nyong wong diundang rene nyong ya wong wis ora buan-buanan ya nyong tak melu-melu udu ngono to iya udu apa saiki omong apa ya omong-omong jo kono ngaji apa tausiah pok rap anak lomba aku mau ora disangoni rupane tiyang lomba apa yo maksudnya ngetes jak ini ora disangoni ya isen ta ya ora disangoni dilepaken tuh ora ono sangune berarti kowe ora disangoni lek 50.000 apa lek 50.000 bos engko tak ganti santai bayaran aku dilongi ra oke tasih tak kene akeh jipuk tas jipuk sing ireng ki lho bayaran aku ora bayaran ra apa-apa wis kene tak ngetes jak kene ayo 50.000 iji po arek pecahan. Sak-sake siji. Yo, nek pecahan berarti nyawer. Nah, nyawer. Sing ketang siji wae, iki jarene arek ngekeki iki ana bungane iki ya. Ana bungane 10%. Yo, siap. Ngene. Puluhan loro. Wis ketang siji. Nek bayar aja di harian. Aja kredit kowe. Aja kredit. Panitia ini mau ora disangoni ro panitia iki. Mau gasik mau dibagek-bagekke. Ora pamirsa. Heeh. Niki pesenan saking panitia mangke dalu mboten sah kuwatir. Tas enten kesenian sing tiada lainnya. Ya, betul. Niku obras. Obras ki nang toko-toko kae to. Oh, iya. To obras. Jarine olahraga bersama. Awake dhewe 50.000 nyanyine Pak Kasdu. Apa sing anu? Aku isane sing aing-aing kae. Waduh. Nek aing-aing biasane aneh-aneh kowe jenenge. Yo ora ada aneh. Tukang jedorok nyanyi ya. Jarine Mbah Kasdu nyanyine Mbah Kasdu iso ora? Ya, apa wajah? Iki 50.000. Wah, kesuwen kowe anu. Ayo iso ora? Lali aku. Iki iso iki bakal cek. Aku tak contoh siji wong. Yo itu. Tek karo Lek Kasdu. Yo, kirim ke aku ya aku ya. Lagune kepriye? Rasa dinganu mesti tak kliru le nabuh. Oh iya, rasa tabuh. Tukang musik ora iso. Iki
esuk sida apa ora iki? Ya sida engko. Ah ra sida ge paten Tak jodoh. kowe kancane tekor. Lagune apik tenan. Ya cepat Ya. Yanan yaman, yanan, najis tawawo, Ayo terus ke. Ayo Mas Siti. Nek saiki sing nyanyeke mung bengi lali ora nonton kok. Iki piye Yanan. Oh Yanan. Yanan. Ya terus. Yanan, najis tawawo. Kok najis? Entar najis. Ya ngono kuwi. Oh iya. Jarene. Nggih ngoten niku. Oke. Kayak wis nganu njaluk tapi Pak Kasdu padake wae. Ya. Sida ora kowe soalé wis wo. Kowe sing 50.000 kowe. Nonton siji nek sakjane joget. Ya. Ya, yo. Mangan lotes akeh keruntile. Akeh asik. Kecut. Ora. Pantun lagi. Rapopo ya jan. Ora jelas sih ya. 50.000 nek gur digembol. Ya jalan kok. Wah, iki payah iki bon-bonane ora tau melu latihan iki berarti. Ora tau mau kita payah iki. Ayo, oke, siap. Yo dilanjut. Yo, nggih madhep rene po. Yo madhep rono. Ketoke madhep rono yo. Yo ketoke madhep rono. Ayo Ron. Iler tandure sumiler tak iso royo tak sanggo penganten anyar bocah ngon peneno pimbeng kuwi lunyu peneno kanggo baso toto tiro kumindir pada ing pinggir Jumono kanggo sepo wengko sore Mumpung pada rambulane mumpung jembar kalangane asurana nululi Ilir tandure sumilir tak iso royo tak sembut temanten anyar bocah ngon peneno bimbing kuwi lonyo peneno kanggo baso toto tiro kumitir padhae pinggir cumatono kanggo sebo mangko sore mumpung padang rambulane mumpung jembar kalangane sora hore iler andure sumiler tak iso royo asanggo penganten anyar bocah ngon peneno bimbing kuwi lunyu peneno anggo baso toto tiro kumindir pedaing pinggir Jumono kanggo sapa mangko sore mumpung pada rambulane mumpung jembar kalangane sora ore ilir tandure sumilir tak iso royo tak sembut temanten anyar bocah ngon peneno bimbing kuwi lonyo peneno kanggo baso toto tiro kumitir padhae pinggir cumatono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rambulane mumpung jembar kalangane sora ilir tandure sumilir tak iso royo tak sanggo penganten anyar bocah ngon peneno blimbing kuwi lunyu peneno kanggo baso toto tiro kumindir badhaing pinggir Jumono kanggo sepo mangko sore mumpung pada rambulane mumpung jembar kalangane sora koyone terus iki ganjel nang kuping kaya muni sora apa sih sorake kowe
aku wang-wing aku pengen. Jare muni asu kowe ngono piye? Wah. Piyayi kok malah. Aja ira bener iki. Awe gara-gara iki dadi ana jodone. Ayo bingung melu kiwa potongan. Ayo ngono ora karuan. Iya. Bingung. Ora lali ngunekke kancane asu kowe. Ayo ora dumani kok. Aku mau wis pas kok dadi ganjil. Aku ora sapa aku nang kene. Yo, terus anu iki ke bunder asline kok iso-isone kurange kepiye latihan kowe. Iki variasi. Oh, ora apa-apa, variasi. Yo. Lanjut kene. Ada bunder ngono wae. Ya iya kok. Yo ada bunder. Ndak pengkleng. Oh, ndak pengkleng. Dilanjut. Siji meneh, bene genep. Siji meneh. Ayo gek 5 kok. Bene ora acung-acung nyolok. 5. Ora sak protes kowe ngenteni aku wis sabane. Jabrak. Wong siji neh. Ilir tandure sumilir ta ijo royo ta sebut teman tenanyar bocah ngon peneno bimbing kuwi lonyo peneno kanggo masuk toto tiro kumitir pedai pinggiran cumatono kanggo sepo manggo sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yo sora asolole aku krungu asolole yuk krungu anu kowe bener nek saiki bener ora kek ora krungu yo teruske sisa opo arum kondorio arum ganduke apa mano kodang menclo ana wit gedang aja menclo ning wit gedang menclo sing iso gendang sawung gleta yo padha gleta penak tenan kene kira gleta mah ngono gitu. Weh tutuki weh yo sing salah tutuki. Wah, ture bedhog sing gedhi ngono. Ah, lek sing kira-kira mantul lek gitu. Sing ora rata men tutuki. Oh, ndredeg. Oke, sing salah gue tutuki. Kim ceritanya menikmati hidup ya aduh nyantai tenan dah enake lele ajan Ajenggele tali maneh arung gondorio gandrung manuke apa manuk bodang pinclokane wit gedang aja minclone wit gedang minclok sing iso ngendang sawung letak meneh kowe sunduki saka mbut nah, ngono. Yo, nah. Anjay. Wes eksotis kok. Wes yo, ngil. Yo terus. Ajenggele. Tak gimana? Ajenggele. Ajenggele tangi maneh arung kondorio gandrung manuke apa manu podang menclo ana wit gedang ada menclo ning wit gedang menclo sing iso gendang sawung leta maneh kopi kewanan wi pecat ya. Yo sing kuwi yo sing nyekutul ngono. Anjenggele. Kira mapan.
Tahu glita. Anjing gelek. Tahu glita. Ayo menyat, Le. Anjing gelek. Jenggelek yo malah nganu Sulaya kene joget ngene-ngene kek. Ora ngono-ngono aku banyak ngono-ngono ndak ana ngono-ngono lah. Sulaya Nyawuk-nyawuk po. Oh. Laku meneh, he. Kakek sapa? Kakek lho. Oh, kakek. Kakek ora bekok, sak masuk muni bekek. Yo, lanjut. Anjing gelek tangi maneh karo kandhane yo kandro manuke apa manu padha menco ana wit gedang aja menco ning wit gedang menco sing iso gendang wis rampung Wis rampung ora gledak meneh, urip kok gledak-gledak. Yo, yuk. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cetro citrone atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula turangira yen sliramu citra hingga kromo pilih karo priya liya jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu magatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira ya saiki uripku banget nelongso ayo walekku marang sliramu aja teko putra putrimu aku ora kuno papa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa wong ayo wong weling kumring sliramu aja teko laso putra putrimu aku ora kuno apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mengatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wis ngarepe mandek kowe ngarep apa cekap semanten niki saking kula nderekaken seksi permontolan ya bener to seksi permontolan to nah pergondolan nggih wonten lepate ingkang dijajah suwanten kula sak rencang kirang sopan gitu kirang nuju prana sedaya lepat nyuwun pangapunten duwite waduh aku lek tombok lali kan juange adi kesusu ngene wektune entek njak kepiye wis ngono ayo wong pincang dicampuri wong pincang wong pincang campuri wong pincang piye kuwi wong pincang dahar kupat dicampuri santen kula sak rencang lepat nyuwun pangapunten monggo disiapaken ingkang dados
jaran kepang, jarane ngampel nggih. Wong mriki enten. Nggih, monggo jarane dipun sketsaaken. Jarane mabur mabur. Nggih. Toyo pamirsa sampun sami kula desa sami omombo. Toyo pamirsa sampun sami bubar. Seni ngono kan tasaran kepang. Rame citane anggone peperangan. Podo-podangan, podo tunjangan. Rajut pajang, podo salah tunjang. Rajut TKP, podo nunggang jarak. Lanang melayu ke Mekah. Mato aki, rojak comasan. Rana sing kalah, rana sing menang. Rajut TKP, podo salah jarak. Daya tamiso, ampun kami gelo. Ulo desa sami ombo-ombo. Daya pamirsa sampun sami bubar. Keseni mono kan dasaran kibar. Rame ceritane anggone peperangan, padha pepenggalan padha tunjangan. Prajurit pajang padha salah tunjang, prajurit kabeh padha nunggang jarak. Slompret kempolong ngukul, kendari ganti pongesim balapun nang loro tos lintro salompret pelok. Jarang kepang nyongkrang ajarane ngibet, macan mangapa megep bujang kanung kalian kita sanyoto gawe kumiro jaran mo gawe kemiro awan-awan kutone kuto ngawuten kang mapari wisata dina minggu muda-mudi kang sasado gawe kadang ngombang-ngombang tumeka grojogan sewu cecelia tanpa kelumaku awil jinawil karo mesem guyu gambela tawang manu indah mas aja dipleroi mas aja dipoyoi jaluke pengen diesemi tinggal lakumu kudu ngerti cara oto ketika ngun eling jaman boya sing eling aku mo iku budaya kandhane kawewesatu sikro nayoga hangai karya pakaryane praja kumrenggo sancut tali wondo manunggal setya sikro nayoga hangai karya pakaryane praja kumrenggo sekut cancut tali wondo manunggal setya dambyati nona sri swarane komoro samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh sanyata sacuro-curo hangai karya jaran belum mandi belum makan aing nunggang jaran belum mandi belum makan besok pagi aku berjuang di medan perang besok pagi aku berjuang di medan perang Pendri apa bembu embune kok aja lo apa ngwe pare apa waji kae awak takoni lagu-lagu apa kepiye mencak ngono Ndri takoni Mbah lagu-lagu kok mencak Mbah ngono lagu yo Bali kayak lagu-lagu
Iya dong, dadi sih. Ora nyono ora ngira koe medhot taline ngasmara tresnamu kang tulus suci Rambo Joko malah boblenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni apa wis ora kelingan sumpah janji mumpung marang aku sinang selintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis ganti telung gatiko nanging sliramu ora kire warta barang saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline ngasmara tresnamu kang tulus suci Rambo Joko malah boblenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngucati lilo atiku wis lilo najan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwo mergo atiku wis kepacut tresno ora nyono ora ngira kowe medhot taline ngasmara tresnamu kang tulus suci Rambo Joko malah boblenjani ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah ter asal jauh dari pangeran ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah ter asal jauh dari pangeran ayo program Haji lapor kuwasa ayo para kanca enggal padha angupaya
ngupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama sebab enggal kita enggal padha ngupaya yen ora kersa uga kena cobane manusa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngertine bakal tumiba ingat malam dan siang ingat mudah berhenti nyawamu iku terbakaran nanti siang malam terbuang bukti sakaratul maut menghadang nanti wina ya Allah Rabbal Alamin di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama sebab enggal kita enggal padha ngupaya yen ora kersa uga kena cobane manusa ya iku bakal tumiba kita ora ngertine bakal tumiba amin ya Allah Rabbal Alamin amin ya Allah Rabbal Alamin amin ya Allah Rabbal Alamin ya Gusti nyuwun ngapura. Enak ya ngopi ya. Dadi ra dislateni wis atik guling-guling kok ngene aku kepriye iki. Ora ana sing ngurusi iki. Wah. Aku kan diati. Leman beling ra terusake mo. Ya sorry yo. Panganan jero enak-enak kok nang beling. Aku kan diati ra dislateni wah. Wis cilaka sesuk ora melu dah. Ya seratani. Ampun beranjak dulu. Nah, wingi ngenten. Nah, napa niku? Ku aborsi. Nggih. Aborsi. Wingi niki tasih napa? Kolaborasi aborsi. Oh. Wong cilap Jawa niku nggih anget to. Kolaborasi ya dadi ku aborsi. Nggih saking kula. Perwakilan saking permontolan. Nyuwun agungé